Sepuh kaya pisuwane kono kawan. Saka karangka didempel, Petruk udawala nggih leres. Pisuwanipun ing ngadi kula Petruk saking karang kadidempel. Nggih karang kebolotan nggih pecuk-pecukilan. Ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk padha-paduka. Gusti Bathara pepundhen kula. Ya Petruk banget panarimaning sun ora lek ujo pangestuku bae tampanono ya Petruk inggih kula tampi kula cencang pucaking rikma lumeber ing lumaya mugi ndadosaken jimat paripeh mangindrajala Gusti kula ingkang sinuwun dak keparange lungguh luwih dhisik ya Petruk nuwun inggih nyuwun mangke sak petamis kalau badhe ngaturaken pambago dateng rawipun Gusti kula Prabu Baladewa. Ya Petruk. Sungkeming pangabekti kula konjuk Ndara Prabu Baladewa. Ya, tak tampa. Ora tuju pangestuku tamparan ya Truk nggih kula tampi mugi ndadosaken kekiyatanipun ing ngabdi kula Petruk anggenipun dados pamomong. Ya. Lungguh kang kepenak Truk. Ha nggih ketingalipun ugi wonten penembahan duno saking Sukolimo. Iya Petruk, aku sing rawuh ana ing negara Ndarawati ngaturaken bekti kula konjuk penembahan. Iya tak tampa ratmu jo pangestune pendhita Durna Wetampon sampun kula tampi mugi ndadosaken kekiyatan Ndara kula setyaki dalah dawa. Iya Petruk, iya Petruk, ngaturaken bekti kula konjuk wonten ngarsa paduka Gusti kula Prabu Gusti kula Setyaki dalah Gusti Patih Udawa. Aja kesusu Petruk nggih monggo kula sampe belajar aja kesusu niki. Wis tak tampa Petruk. Dhaturi lungguh Kang Prayuga ya Truk sampun mboten kirang prayugi. Mengko dhisik Petruk gegancangan anggonmu suwan ngadhep ning ngarsane ingsun. Enggalo matur apa kang dadi darunane Petruk teka ana ing Praja Ndarawati kene nuwun inggih Den kepareng sak watawis kunjuk suratur katur ing ngandhapi pepadha Gusti kula ingkang sinuwun nanging saderengipun estu-estu nggih Den kula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun mbok bilih selanipun ing ngabdi kula Petruk kirang adamel sukarna penggalipun Gusti kula Prabu Bathara Kresna. Iya iya Boya dadi apa Petruk ayo enggal matur. Ingkang ngadi kula Petruk ditutup dinutung ngersanipun Ndara kula Prabu Ndara kula Prabu Ndara kula pun Arjuna. Wek mau kok ya klera-kleru wae ya Truk. Lah yo biasane kula niku mboten ngeten iki peranane kula kok. Dipunutus kelang Ndara Arjuna kapurih matur dateng paduka Gusti Bathara. Matur kepiye Petruk? Magayutan Ndara kula Abimanyu. Nggih Ndara kula den pengalasan wonten ing wekdal sak mangke saweg nandhang gerah. Ingkang kalis sak liring usada. Sampun boten kirang-kirang anggenipun mados usada ananging cabar ing karya ngantos dugi kalenggan sak mangke. Lah kanthi menika sawanipun ing ngabdi kula Petruk ngersanipun Ndara Bathara boten kejawi namung badhe ngaturi Ndara Bathara rawuh wonten ing Plangkawati. Sak perlu paring usada dateng gerahipun Ndara kula pun Abimanyu dalah. Kejawi menika ugi ngendikanipun para sepuh saged waluya temah jati, jati temah mulya menawi pun saranani mawi peksi Garuda Kencana. Lha mongko dunungipun Garuda Kencana menika wonten ing Kahyuwangan Papajawarna. Lha ingkang saged minggah kanthi badan wadang namung paduka tenan. Kanthi menika den estu-estu kula nyuwun kanthi sanget. Muring ing mangke Ndara kula pun Abimanyu. Enggal waluya jati
jati temah mulia. Mengkodisedo. Gondo muntap, ler kinetap, kumejot padone yang ladi. Letro kocak ngondaran diri dehep, nyumangolo cokro, wiladala. Mengkodi, pun kakang sang petoro nyuwun wektu lawan si Adi. Nyusrajan pun kakang iki, mertinjo dengan sang si Adi. Ning pun kakang rasane koi dugang-dugang atini. Bareng krungu si Petro kondo sing kuyo mangkono. Petro, kuloden. Ing semu kok paduka meniko rabi. Nesu dateng kula, Den. Lepat kula menapa dateng panjenengan. Ngene. Luputmu kelawan bala dewa. Mergo kowe teka ing Praja Ndarawati siji. Kowe bakal mboyongi Yayi Prabu Bathara Kresna. Arep mbok gawa ana ing Bangkawati. Pindhone kowe bakal nyroyok lawan si Adi saya munggah ing kahyangan Paparjo Warna. Nyuwun tumurune peksi Garuda Kencana. Lah ing mongko Petro. Lek nompri patmu jembring talinganmu ya, Truk. Kalau mungto panjenengan ingsun Prabu Baladewa prapta ning Praja Ndarawati kene mung sak perlu bakal ngroyo si Adi Yayi Bathara supaya munggah kahyangan Salendra Bawana kahyangan Suralaya supaya nyuwun tumuruning peksi Garuda Kencana marang pikulun Jatimurti. Lah ing kono kuwi kok kowe barung sinang Petro wektu dina saiki kowe aja mbadutake. Petro aja mbadutake, Petro. Ning kowe daturi Bali. Daturi Bali kondo Kalamunta Kresna Disraya Prabu Baladewa. Loh. Niki kok rembakipun geseh. Nyuwun pangapunten, Ndara. Nyuwun pangapunten. Nyuwun mangke nggih, Den. Kula nyuwun panjenenganipun paduka Gusti Bathara. Kula cawet awis badhe nderek matur kan Ndara Prabu Baladewa. Ya Petro, ning aja nganti gawe dedah ya Petro. Anggih, wong kula kok damel dedah pripun to, Den? Nggih, ya wis kono, aja kesuwen. Wih. Petro ngadepake Prabu Baladewa. Nun mangke nggih Den saestu kula nyuwun pangapunten. Paduka ngendikaken suwan kula barung sinang kalian kersanipun paduka anggenipun badhe nyroyo Ndara Bathara kapuri minggah wonten ing kahyangan Salendra Bawana. Nyuwun tumuring peksi Garuda Kencana dadosaken kawuningan nggih Den. Bile Ndara kula abimanyu menika saged waluya temah jati, jati temah mulya mawi sarana peksi Garuda Kencana. Lah mangke menawi mboten wonten tumuring Garuda Kencana sing mangke Ndara kula kados pundi tenan. Petro, ora idep ora weruh. Sing baku Yayi Prabu Bathara Kresna bakal tak sroya. Dikon munggah mring kahyangan Suralaya supaya nyuwun tumuruning peksi Garuda Kencana bakal tak gawa mring negara Ngastina. Wektu dina saiki gelem ora gelem Petro kudu bali. Aja nganti mbacutake laku. Sediamu diwurungake Petro. Lumangke Ndara kula kados pundi, Den? Wis ora urus perkara bendaramu Abimanyu, ora urus. Sing baku saiki dina bali saka negara Ndarawati. Aja nganti mbacutake marang kekarepanmu. Mergo kekarepmu ki malah ing mengko bakal dadi ngriwugi marang kekarepane Prabu Baladewa. Gelem bali ora? Gelem bali ora? Nggih, mangke, Den. Kula sowan mriki
niku kula sampun nganti senopati de. Nganti apa? Nganti senopati. Kowe mrene nganti senopati. Oh, dadi Petro teko ana ing Ndarawati, Yayi Bathara iki supaya jaga jugang sing jero. Iya. Mboten ngaten, Dek. Namung kangge jaga kemawon, mboten kapurih jaga jugang sing jero niku mboten. Kula sampun kapasar purba lan pasesa, mandar kula sampun dipun sangoni senopati ingkang pengpengan. Menawi ing mangke mboten saged kalaksanan janji baripun ingkang abdi kula Petro, ing mangke ingkang badhe ngrampungi damel senopati kula. Ndi senopati kula? Mangke kula.